sangat angin kulung kita mugian bagus kejiman mensak ketolono angin kulung merangkani sampean mendengar pati wonten utang ya mono reksapro sak temene iki ora nanging aku nimbali Kakang Reksapraja kalau putraku Danupaya uga garwaku tak keparengake ngadhep lengesan iki ana rebuk sing bakal tak rebuk bebarengan karo kabeh para Narapraja ya senajan wektu dina iki sing tak timbali Kakang Reksapraja keparengipun lepat sepak ya teratap raos sing matang panjenengan dalem nimbali iki ngabdi kula kepatutan ya sesarengan kaliyan putu menika beneh adat lan sapi menawi wonten bab ungkeng sak kelangkung tigang sumangga Kanjeng Adipati kula aturi ngendika kanthi ngeblak ngaten kan yo pancen sak tenane ana sing bakal ning rek iki garwaku yo melu marang ning kesane putraku Danupaya uga sowan ning kesaku mula diprayogake dan nggih sendika nggih apa sebabe sliramu kok tak parengake derek ana ing Pendopagung Kadipaten mergo wektu dina iki aku bakal rembug putramu si Danupaya aku mau ngarep rebuk putramu Danupaya mulane Kakang Reksapraja uga sliramu tak parengake marak bareng ana ing Pendopo Kadipaten iki ben supaya sliramu ya prisa Kakang Reksapraja uga ngerti ngono Danupaya nggih kula sliramu wis dewasa ya toh dewasa gagah witeksa tur ya bagus putranipun sinten to Kang? lah ya toh rak yo mesti tiru karo namane to ya nek tiru ibune ra setuju yo wong kuwi yo putraku Saya ono nang wis Danupaya. Danupaya kula tak yo padha ketika suwamu ning sanira pangestu dalem Rama Adipati sowan kula kalih sing sami kula bekti kula kunjuk wonten ngesut dalem Rama
Adipati Kucang Kembar. Yo. Tompo yo ke. Pangestune Rama wae. Sangat anggen kawula mugi. Mugi nambah kegiatan dhateng jiwa lan raga kula. Kaya ngono kuwi. Aku pinek nyawang karo putramu. Mongkok penggalih. Kalau menikah dengan itu, menawi jamu koyong itu orang jamu bukan nanti tidak disewanan. Iya. Nanti sama menikah sakit. Ini depan kesopan penjara pulang itu orang menikah. Mulane nek ora tak timbali nek ora tau sowane kesambut to. Dari kosong kita makan ya. Lah iki nek gimana bisnis Nuwun sewu. Jadi kok dalam Romo menika kok aneh. Jika akan kula menika yoganipun Romo. Kok ngritik menika nilaraken suku sitani kabeh. Lah seliramu ya ora nate sopan to, nggih. Jane ya ready, ya bloko Kula wae. pangsanipun menika kula nggih badhe sowan. Nanging menawi kula menika mboten dipun timbali Romo. Mboten wonten perkawis ingkang langkung wigatos aja cerita ibu. yo nek saiki pancen wigati tenan. Mergo sing bakal tak rembug kuwi sinten nggih. Badhe pun enggak menawa ora aku menapa Romo. Jadi bukan enggak pernah Menapa perkawis Ngono lho. menapa sampe jadi dipun jauh makan. Lho, nek perkara daud kuwi dasare ya wis mangsane to. Putramu dan kaya kuwi ya wong wis dewasa. Kowe duwe contohan? Nuwun sewu lho Romo. Menawi Romo menika kepengin sanget enggal kedhek kagungan putra mantu sampun ngantos klentu anggenipun jodohaken karo kula. Kasuryanipun ngantos sampun ngantos kados dene ibu lho Romo. Jadi kok malah ngono karo ibu ya seliramu kuwi. Dados menika nulat sampean dalem Kanjeng Adipati kala kesih. Kok aja nganti kaya ibu iki to. Mergi kula Apa ibumu ki wis saking eleke. aja ngirane ibu lho. Boten miturut ngendikanipun Wopate menika Romo anggenipun kepencut ibu menika nalika semanten ibu menika rak kondang ngritik ibu. Piye. Sewu Romo. Boten badhe kula langsung. Apa ya bener kakang Pate sampean juga kaya ngono. Ngelangkak lho aturmu. Nek ora ana ibumu ki ora ana kowe. Kaya aja kaya ngono Danupaya. Ngeli ngono sliramu iso akhir diwasa sing kula wetah ibuku. Kepareng badhe kados pundi ibu menika tiyang sepuh kula ingkang nglairaken kula Nah. badhe bekti dhateng ibu lepas nyuwun sewu nggih. Ya jane nek kowe kira senegaraku ya ora apa-apa. Aku ora anggap ibumu ya ora apa-apa. Boten ibu saestu panjenenganipun sampun purempuk. Ibu kula piyambak senajan kula ibu menika ya elek. Aku kok kaya greget. Nyuwun sewu boten ibu. Aduh boten ibu. Kok kaya ngono kowe Nyuwun sewu Romo pripun amun kok didomo-domo kok malah kaya ngono mirang-mirang wong tuwa. Wong tuwa ya kaya ngono kok. Dia menika lho Kak Mas sing putra menika lho. Rama kuwi tak kandhani. Biyen entuk ibumu iki. Nek ora kempet. Rama ki ora bakal lapar. Rumiyin menika menawi jenengan menika mboten tresna. Betul mboten sakipun lajengaken kula nggih mboten menapa-menapa. Ora ngono Bune. Yo senajan Kula golek liyane yo ana. kaya ngono to. Iki mung kanggo gojek wae. Wong nyatane kowe iku ya tak agem nganti tekan sprene. Ngono lho. Nganti putramu kuwi dewasa. Lho nek aku kuwi ora tresna karo sliramu. Kaya ora kelakon aku kok kagungan putra nganti 3 karo sliramu. Kepepet to sama. Yo. Kanjeng Adipati niku saged mendika tembung kepepet. Nanging saged peputra Kakang kita. Pate, menawi Ning kepeksa jebul
jalanan sekok. Nalika yen aku ketemu karo Sri Ramu. Iya. Aku ki ya wis batik. Loh. Nang bareng aku kuwi saben dina srawung karo Sri Ramu. Iki yo Kula tak nyuwun sapa kepanggih kula sepisanan kok njur waduk. Kula menika ketinggal menapa? Dong kita kanthong. Nek boten tresna kok panjenengan Mas Meksa. ora aku ki ora maksa. Nek bareng aku anu to ge. Saya suwe kuwi. Rasa tresnaku kuwi tukul ngrembok. Nyatane nganti tekan sprene garap aku ki yo ngene. Antuk berkah pangestumu Yaya Dipati widodo laku. Yaya Dipati sekali sak keluarga lak padha iki. Nggih. Pangestunipun mangke wilujeng. Nggih, Nyai. Semanten ugi kula ngaturi kasugengan rawuhipun wonten ing Kabupaten Subang. Nggih, pangestunipun Yaya Dipati wilujeng lampah kula. Dipun anjisani wilujeng pangestunipun wilujeng. Siwa Singorang. Sasampunipun lenggah sakwetawis wonten ing puncak Kembar. Kula ngaturaken bekti kula dhateng Siwa Singorang. Sapa iki? Anak kula. Weh, Menika Danupoyo. danu kula sedyan aku rawuh ini sakmene kae saiki sing sekecek. Waduh. Sikit pasojane. Yo entuk pangestune. Ya. Ucap tuwa tambah. Nggih saged-saged. Nuwun pangapunten kinane. Nggih. Sampun sarana dasa ngaturanipun keputusan dipun kula. Nggih, gawa sami-sami ya. Nggih, punten dalem saya. Iki Patek Singorang. Nggih jalur belum sanget. Iki Patek Singorang kepareng rawuh. Wonten ing Kabupaten. Menawi wonten kepareng pun kula badhe nyuwun pirsa. Anggenipun rawuh wonten Kabupaten Sutan Kembar niki menika namung ameng-ameng menapa wonten kawigaten. Nur pangapunten Yaya Dipati. Yang sepisan ora wonten ing Kabupaten Sutan. Nak yenaken menawi rai sak keluarga kanthi widodo wilujeng Sebabipun iki ingkang angka 2 awrat kembang dawuh Kanjeng Sina ing Mataram anggonku rawuh ana ing puncak Kembar dutus karo Kanjeng Sinuwun ing Mataram kinan ngupadi kahanane tumondoke Kembang Wijaya Kusuma. Yo pareng dalem ingkang ingkang sinuwun pikantuk dawuh saka Kanjeng Ratu bisa tata titi tentrem ing kasutara Mataram lamun tinumbalan Kembang Wijaya Kusuma. Ya, ini Yaya Dipati dawuh dalem Kanjeng Ratu Kembang Wijaya Kusuma ki cumandha ana ing Kadipaten Puncak Kembar.
Sekar Wijaya Kusuma menika tumodok wonten Kabupaten Pucang Kembang. Lah iya ngono. Kembang Wijaya Kusuma. Nggih. Kula Dipati, nuwun kula. Apa wis tau ngerti sing wujude Kembang Wijaya Kusuma? Kepareng mireng nembe pisan menika Kanjeng. Menapa malih wujudipun dereng mangertos. Nuwun sewu. Dipati kula piyambak menika mireng nggih sawet menika. Menawi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma, kula menika dereng nate ngertos. Nganggo kuwi dawuh dalem Kanjeng Ratu. Kamangka aku diutus Kanjeng Sinuwun ora pati-pati suwang menang Mataram yen durung bisa boyong Kembang Wijaya Kusuma. Ya terus iki ta. Kembang Wijaya Kusuma. Siwa Sinteran. Kula badhe munjuk wonten ngersanipun. Iya yo kene. Bab perkawis sireping kita Gorohe Mataram karo Nasrana Ranwara kedah timbalan Kembang Wijaya Kusuma itu cumondhok wonten ing Pucang Kembang. Bener ya, bener. Nanging kasunyatanipun Pucang Kembang menika sak ngertos kula. Wiwit awit saengga kula dewasa mireng kemawon nembe sepisan menapa malih wujudipun babar pisan ra mboten ate wonten to Rama. Ono inggih Betul wonten mriku. Sekar Mudak Kencana menika menawi Kabupaten Pucang Kembar menika boten wonten Dipati. Jaya Dipati. Awak Kembang dawuh, apa sira ora percaya karo ngendikane Kanjeng Ratu itu? Apa sira percaya? Dina ngendikake menawa tumondhoke Kembang Wijaya Kusuma ki ana ing tlatah Kadipaten Pucang Kembar. Menapa iki ngendika kados ngaten menika Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu itu lumantar Kanjeng Sinuwun ing Mataram. Mula Dimas. Saestu kula niku boten matur guru. Boten ngersanipun Kipatih Siwarani. Menapa malih menika ingkang ngersakaken menika Kanjeng Sultan Agung Mataram. Kirang bekti menapa kula kaliyan Kanjeng Sultan Agung Mataram. Menapa malih kok namung Sekar ingkang dipun pundhut. Sinasok jiwa raga kula, nyawa kula ingkang dipun kersakaken. Badhe kula taosaken boten ngersanipun Kanjeng Sultan Agung. Kula menika boten matur dhawuh. Sekar Wijaya Kusuma menika boten wonten ing Kabupaten Pucang Kembar. Nanging iki dawuh dalem Jaya Dipati. Apa itu sing ra bakal dawuh Kanjeng Sultan Mataram? Iki dadah kota. Kula menika lajeng kedah matur ingkang kados pundi. Menawi kasunyatanipun kados ngaten. Kula menika rumas. Kula jumeneng adipati wonten ing Kabupaten Pucang Kembar. Menika ingkang jumenengaken inggih Kanjeng Sultan Agung Ayodya. Nanging ya Dipati. Yen aku ora iso boyong Kembang Wijaya Kusuma kang tumondhok ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Aku ora diparengke sopan. Apa kowe mesake karo aku? Menawi Kipatih Singoranu menika boten pitados kalian sedaya atau monggo. Jaya Dipati. Kok banjur kowe ngurus pusaka, sing duwe pusaka ku nang kowe. Aku uga duwe pusaka. Menawi panjenengan menika boten pitados saestu kalian kula. Monggo. Pusaka menika kula aturi nampi. Kula aturi nampi, kula aturi namaken Jojong. Kula lilobja. Menawi saestu kula menika matur dhawuh. Boten ngersanipun Kipatih Singoranu. Monggo. Semono uga aku janji. Yen aku ora iso boyong Kembang Wijaya Kusuma,
Aku monggo. Aku wae paten ono ning kene. Aku wae di. Monggo paten. Aku wae. Perkawis menika langkung kayu dipun penggalih kanthi lebet wae. Sampun nganggar pusaka ligat menawi ketaman setunggalipun menika kathah para kawulin sami-sami gameling Senggarama monggo Prabu Kanjeng ngarungaken pusaka ngarungaken perkawis menika langkung kayu dipun ngarungaken Prabu Kanjeng Panjenengan menika jumling adipating kadipating utang menika nggih. Musuh kula dhewe iso ngelawan projo. Kok ora iso aku. Rasa manah kula menika prapat patesan. Panjenengan kudu matur kepiye to, Gen? Lha nyatane Kembang Wijaya Kusuma kuwi ora dumunung ning Kabupaten Kutang. Tak yo ora ono tenan to. Leres Kanjeng Adipaten. Ewa semono. Ketiyana patih isih kurang percaya. Sekabeh atur. Yo ora kudu matur kepiye. Dinten ingkang sampun kapengker Kanjeng Adipati. Menika bedak pikah. Ningali dhateng wono-wono. Langsung pelatah ing Kabupaten Kutang kemawon manggihaken Kembang Wijaya Kusuma menika punten. Kepareng iku. Bila kasugihatanipun Ujang Kembar menika cetha mboten wonten tetulungan Wijaya Kusuma menapa tumbali kita goreng ketapi. Perkawisipun menika sampun cetha. Siwa menika menawi boten ngasta pundhara wonten Mataram. Mesti nampi pidana ajrih kersa dalem wikaji. Rama ugi ajrih dhateng wong wates Singurati. Menawi mutusaken mujudaken wontenipun Sekar Wijaya Kusuma. Nek pancen ana nek pancen ana pidana tak nggowo to, Nggih. Apa meneh iki sing ngersakake Kanjeng Sultan Agung. Lah yo tak caos kita. Bila saking Rama, kula ngertos dibekipun penggalihipun Rama. Menawi wonten keparenggal Rama, kula dibagi nderek cawe-cawe perkawis menika. Wijaya Kusuma wonten ing Kadipaten Ujang Kembar kula mboten wonten. Nanging nggo menawi sak kiwatenipun Kadipaten menika wonten lan mawujud pila lirah dalem Rama kula saged pati. Lan kula badhe prasaja menawi kula langsung mlebet wonten Kadipaten Ujang Kembar. Mboten saged nyuwaraken wontenipun Kembang Wijaya Kusuma. Kula mboten badhe langsung keparengipun pamit utawi Satu nggih. Yo. Maju kene kan. Sampun siap. Ya. Prastenipun anak kula. Piyambakipun menika saged pabrik Sekar Wijaya Kusuma. Malah kepara prasaja. Boten badhe wangsul wonten ing Kadipaten Kutang Kembar. Menawi boten saged manggihaken Sekar. Bener apa kan dadi ketika mundayan Pak? Lajeng keparengipun dipaten sapunika ngaten. Lah aku nek ora iso bodhong Sekar Wijaya Kusuma juga ora wani kundur. Ora wani soalé Mataram. Yen ngaten saketawis sedang. Dipaten Singoranu kula aturi pesanggan wonten ing Kadipaten. Matur nuwun Raden Pati. Mangke menawi anak kula menika sampun saestu ndherekaken manggihaken sekali. Monggo kula aturi ngasta punggul wonten ing kraton. Yo, aku nedoni wong Raden Pati. Mula kang sore iku saiki aku kudu mesan nang Kadipaten Kutang Kembar. Derekno. Supaya pesanggan. Atiku telah tapes. Leres kan. Jadi seneng sakit kan